Halo kabeh. Wah, apik tenan iso tampil ning kene. Semoga kabeh sehat-sehat yo. Tapi sehat ae iku gak cukup rek. Soale nek sehat tapi lingkungane rusuh. Yo percuma. Aku kadang mikir, wong Indonesia iku lucu-lucu. Bawa sampah sembarangan. Tapi pas ndelok kaline rusuh, iso-isoke ngomong ini. Ya Allah, kok iso rusuh sih? Piye sih pemerintah iki gak ngurusi? Padahal sing mbok sampah ya wonge dhewe. Awak dhewe iku duwe kebiasaan unik rek, lek kalian paham, lek kalian merasa. Selain aku sing merasa, lek ana tempat sampah dibuake nang sebelahe, gak nang nggone. Kayak wedi pol, nggon sampahe mau tempat sampahe ku mau kebeken. Mungkin atine ngomong ini, saknone tong sampah iki kepegelen. Tak depeke nang kene ae wis. Terus nek ditakoni, "Mas, kok gak dibuak nang tong sampah?" Iso-isoke jawab ngene, santai jawabe. Oh, sing kerja ben gak nganggur, Mbak. Lho alah pemikiran teko endi koyo ngene iku asine rek. Tulung ngono. Aku ning kene nang desaku. Tiap pojokan iku ditulisi rek. Gawedhe. Jaga kebersihan. Tapi pas tak delok tulisane wis kebek karo lempung. Ngerti lempung saya? Lempung rek coklat-coklat ya, kebek tulisane. Sampahe jelas nang disore. Kate ning dine. Kayak tulisane ku pengen ngomong. Wis sembuh, sakarepmu. Saking parahe pernah ana lomba. RT sebelah iku menang rek. Menang, jelas menang. Tapi lomba kebersihan iku mau. RT sebelah ngresiki pas kapan? Pas katene penilaian. Menang. Dan marine lomba iku mau, mari menang. Ya balik, koyo TPA mini meneh. Saiki iku jamane go green, hijau rek. Go green. Tapi kelakuane ya go plastik. Ngopi tukune coffee cup plastik. Sedotane plastik. Tutupe plastik. Terus caption Instagraming ini. Save the earth. Bro, tanganmu aja ngomong plastik save the earth. Tapi gayae koyo ate open endorsement Aqua Galon. Aku tahu neng sekolahan ana tulisan gede. Gua sampah nang nggone. Yo, nang nggone. Tapi nek disore tulisan ana sampah numpuk gawedhe. Yo biasa arek-arek. Kayak mereka iku lagi demo ngomong ini. Kami gak setuju, Bu. Dan paling lucu, nek mari acara, lek ana acara ning sekolahan. Sadurunge acara iku rek. Bersih, wangi. Apa ya jenenge? Serba-serbi. Terus, lek mari acara, seperti biasa. Dunia penuh plastik. Nang bangku-bangku iku akeh plastike. Terus nang karpet-karpet iku biasa, aku tahan es teh. Terus kayak aku tulisan iku pengen ngomong. Ya wis lah, kate ya peneh. Kenapa aku ditinggal nek kene? Terus ana iki rek,
apa jenenge? Tak durunge iku ana iki lho. Lek mari ana sampah ngono biasane ana sandal carry. Sandal carry ku kayak ngene ngomongi. Kene apa aku ditinggal di tengah sampah iki? Kayak sandal sing ya satu sandal gak ono pasangane. Seperti biasa. Aku ya tahu ngguak sampah rek. Tapi aku mikirnya ngene pas ngguak. Sampah permen plastik cilik. Aku mikir ngene pas ngguak iku. Halah. Cilik ae. Apa-apa wes. Bah. Tapi pas aku nang pantai, aku iku jek apa jenenge goleki iki rek. Batu karang, ngono sing cilik-cilik ngono. Batu karang sih cilik. Batu karang gede-gede. Terus ketemu rek tumpukan sampah iku, tumpukan sampah. Ono botol plastik, ono kaleng, bareng ono plastike Indomie barang. Terus ngerti rek kalian ngerti ono apa? Ono sandal. Sandal iku power sis, kayak sandalku sing ilang tahun wingi. Tokokku aku sadar. Karma iku bentuke sandal. Ngilang sadurunge balik meneh pas kahanane rusak. Bio. Dadi intine ngene rek. Nek ora iso bantu ngresiki, ojo ngurusui. Bumi iki dudu nggon sampah. Mas ya isine mirip-mirip lah ya. Ayo saiki sing sabar, sing tertib. Yo aja mbok sampah sembarangan. Terus soale sing sembarangan iku cukup mantan. Ojo sampahe, ya. Matur nuwun, ojo lali. Sing resiki iku dudu tugase ibu-ibu PKK tok, tapi ya tugase kabeh wong sing ora pengen tinggal ning TPA. Matur nuwun.